Pitutur Agami, nasihat-nasihat agama Islam dalam bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para sederek ingkang kinurmatan, nalikane penduduk surga niku mlebet wonten ing surga niku wonten malaikat ingkang dosami nyambut. Ngucapaken napa? Salamun alaikum bima sabartum. Selamat nggih kagem panjenengan krana kesabaranipun panjenengan. Masyaallah. Niki nedahaken napa? Ganjaran sabar. Nggih, ganjaran sabar salah setunggalipun napa ganjaranipun saged dados sebab mlebet wonten ing surga. Nggih, amargi napa? Sabar. Bahkan wonten ing surah Az-Zumar ayat 11. Nggih, Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Satemene wong kang sabar kuwi pahalane disempurnakake tanpa wates. Artosipun kuatah sanget dipun paringi ganjaran kathah sanget dipun lebetaken ten surga lan dipun paringi ganjaran ingkang kathah sanget. Allah ingkang mangertos. Kagem tiyang ingkang napa? Sabar. Nggih, mugi-mugi kula panjenengan sami dipun dadosaken tiyang-tiyang ingkang sabar. Nah, para ulama menjelaskan sabar niku wonten 3 jenis. Ingkang pertama sabar nindakaken taat. Nindakaken taat niku nggih betahaken sabar Ibu Bapak. Contonipun wungu salat subuh, gitu. Betahaken sabar nek mboten sabar salate nggih telat utawi turune ngeblas, gitu. Nggih, sabar tindak masjid, salat jamaah, sabar tindak pengaosan, nggih, sabar anggenipun infak sedekah. Nggih, sabar to niku, sabar wong pados arta nggih mboten gampil pas pun pikantuk rezeki kok diinfakke lho. Niku nggih kudu sabar. Jenis ingkang nomor kali sabar nebihi maksiat. Nggih, ngempet maksiat niku nggih mbetahaken sabar. Misalipun pengen ngucap ingkang mboten sae ditahan sabar, ngerti nggih? Nggih, padahal lisanipun pun ajeng ngrasani, pun ajeng adu domba, nggih, tapi ditahan sabar. Niku sabar nebihi napa? Maksiat. Nggih, ingkang nomor 3 sabar anggenipun nampi ujian utawi takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Niki nggih betahaken sabar. Nalikane pikantuk ujian sakit, misalipun nggih sabar, nggih. Utawi pikantuk ujian napa kemawon, pikantuk musibah napa kemawon niku dipun adepi kanthi napa sabar. Nah, menawi saged jagi 3 perkawis niku wau, sabar nindakaken taat, sabar nebi maksiat, sabar pas nampi musibah, insyaallah pikantuk ganjaran ingkang kathah tanpa wates, nggih. Masya Allah, mugi-mugi Allah ndadosaken kula panjenengan sami, keluarga kula panjenengan sami, putra wayah dados pribadi-pribadi ingkang saged nggadahi karakter sabar, nggih. Amin. Nggih, mekaten Ibu Bapak. Allah taala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.